kali lho. Segoto. Segoto. Tetap karya-karya menjadi putra wayang rasa dari Tetrogo. Tukar langsung bersama kaprati gagam-gagam yang orang surat gugur suara. Sadraning putra wayang Kang Sami Aditya Turangga Kang Sami lalu menekan prajurit negara dengan sampai 4 ingkang becik saking sasana pangriasanaken saka sasana pangriasana Jogja mekon sadraning para putra wayang saking Wahyu Putra Sembada. Tumpulane kepercayaane jumeneng jersane antarane Prabu Dono Sewandara badhe temu-temu tekan Kabupaten Kediri. Putra Sembada, Epi Audio. Ayo
sono iku tekan jemu nyawiji panemu condonge nabi ayon-ayon kopya gawe kupon tekut sarukun akekan kayuyut dadi sapa iku dapat jemu nyawijine panemu condonge
anggenipun para nayaka dereng cekar barisane para muda mlebet sajroning telenging wana para wadya kang sami handhing praja kang tinggal dening Sang Prabu Celeng Srenggi Prabu Celeng Srenggi kang ora werna minangka dewaning kamurkan Kaji Bathara Kala Prabu Celeng Srenggi kang sendika marang Sang Hyang Bathara Kala minangka dewaning kamurkan Ontape Wajra Kala Prabu Celeng Srenggi aku ora pamrih barisane wong Bataran iki becek kowe mundur, oleh becek kowe bali ning negaramu. Yangkat sang prawara puswa maguru kra gumiwang gedheteri suarane tetek gumurah wong pandriting turangga Gede beri munya sauran maungtung Pracena uman kating mrang gembira tias ing prajurit pulo ikhlas sono para tamtama lumaksana wagita ing bari Wahyu putra Sebodo siap